aja diplera yo ke yo. Monggo. Ya. Hei. Dalu selamat malam Mbak Apri. Saking dalu Mbak Limbo Macangi. Cintaku sayangku. Alah. Dan nggih, dangu mboten pinangguk kabar kepipun kabaripun Mbak Yu. pinaringan sehat walafiat. Nggih ngoten. Lho, aku seneng nyaur sampeyan iki tenan kok. Pripun? Kula kok mrada ngelem niku mboten nadyanto menika sing ndawi para warga mriki ning kula seneng anggere bintang tamunipun Mbak Apri. Wah, jan tenan kok. Rumangsa sing maune nang omah kuwi lemes, kegugah semangate mergo arep ketemu karo Mbak Apri. Ya coba to mang pirsani to. Lho, lha ing atase piyayi putri asli disawang. Nek yahene iki rak yo disawang patut-patute to. Patut. Nggih ya. Dasare sinden jek enom. Ha. Wedok. Ayu. Ayu. Ha iya, jak nang ndi patut. Patut ana sinden kok lanang tuwa dandan wedok. Wis. Iya, ngono ki nggo apa ya, Mbak? Lah nggih to. Lah kowe ngapa lek kok krasa iki? Piye? Sadurunge aku mujar-ujari kowe. Ngapa? Tak klesih sik karo Mas Jalu. Mundur. Klesih piye? Pripun? Iki sapa tadi? Kok lah sopan? Upami panjenengan mirsani kelir, kedahipun nggih mireng utawi pirsa saking kanca-kanca Pira Pradangga saking Yoga. Sadurunge menungsa niki teka, kula pun hadir. Sadurunge menus niki teka mriki, kula sampun sowan. Niki mau sampeyan to? Ijik. Tak kira sajen kok. Lah kok kowe nesu-nesu ki ngapa? Umpama kula mboten penyan bagekke dhisik. Umpama kula mboten penyan bagekke dhisik. Paling mboten nggih, wilujeng dalu Mbak Mimin, Mbak Apri, wilujeng dalu Mbak Apri, Mbak Min disampar, disaruk serak penak. Ngomong rasa niki lho, wong piyai kakung sing marake goreh atine wong wedok, ora iso ngomong rasa. Mongko nek wong lanang nika 80% nganggo logika, 20% nganggo perasaan. Nek piyai putri menika 20% logika, 80% perasaan. Jaga projo. Iya. Lah jagae nek sing wedok tenan, lah kowe wedok mondo-mondo ya. Mondo-mondo dihormati. Panitia kene ndawuhi ndan kurang 8 sasi. 8 sasi ora gage-gage aku. Ki barengan jadwal suntik KB apa ora? Jadwal suntik KB kok jak rekoso awakku terus. Oh, mula kowe pas diparani Pak Rebo kae pas suntik KB ya. Suntik KB mula kok suwe meneng tekmu. Iya. Le nyuntik kudu Pak Rebo. Ya dokter ning Pak Rebo ki le
nunggu aku priksan ki rada sauntara. Oh, tak kira le nyuntik Pak Rebo. Dasare Pak Rebo priya dewasa, aku wanita kulino dimangsa ra ya wis mestine ya lho. Ning tenan kok Nun Sewu lho, sampeyan kok Nun Sewu. Nggih. Menika survei membuktikan kula niku nampa dawuh, kula ora gawe-gawe. Nggih. Seksinipun menika Pak Rebo. Menika anu Mas bintang tamu sinten? Wah niki sing dianti-anti niku Mbak Apri niku. Oh, rungokno kowe Min. Aku ora gawe-gawe lho. Para warga kene sing dianti-anti niku Mbak Apri. Rungokno. Mimin kali Apri apa duo? Ing atus duwi tunggal, duo sinden. Pomo ana Apri ra ono Mimin ya kurang lengkap. Ana Mimin ra ono Apri ya mesti gotang. Ning survei membuktikan sing dianti-anti mriki niku ditanyakan langsung. Sabar. Lho, aku nek mung sepihak. Nyuwun pirsa kali para pamirsa sedaya. Ampun cekap pribadi. Ya ampun cekap panjenengan pribadi subjektif. Iso hae nyen pidak jempol karo Apri ngelek-elek kula. Lho Bapak Ibu menawi pirsa ngeten iki. Ora. Saiki sekarang objektif. Nek subjektif mergo aku ora matuk karo sing ngendang terus tak sia-sia. Ora itu ngono ki objektif. Nek beliau bertalenta ya sak apresiat beliau bertalenta. Terus piye? Ya nyuwun pirsa. Nggih, niki disupreke ya. Nggih. Mergo aku ora gawe-gawe lho. Nuwun sewu para lenggah sedawa. Menika ingkang dipun mantu-mantu Mbak Apri napa Mbak Mimin? Mbak Apri napa Mbak Mimin? Rungokno. Jerengen kupingmu. Modi ora. Sing kedika saiki tak nyuwun pirsa. Nah. Mimin kaya Apri cantik sinten? Lho ana sing nek sing ngomong cantik Apri, sing ngendika cantik Apri, berarti kuwi mboten nyun sewu di apa jenenge carane dikai dhuwit karo Apri menunggu. Lah nek sing muni cantik Mimin mesti mendem. Ya ora mendem. Nek ngomong cantik Apri kuwi sing jane arep ngalem cantik Mimin, ngersake Mimin ora tak caosi. Lah terus biasa wong lanang nek kegelan rak ngono kuwi to. Kegelan wong dicaosi. Sing gender iki ngersake aku ora gage-gage pan ngono guru. Lah tegelan mula Pak Suryane karo Kak lera-lero. Soale Pak Sigit arep ngayon ki aku moh aku ijeman kehormatanku. Sing wegah ki Pak Sigit. Pak Guru lho arep ngayunke Dedek. Lah iya Pak Sigit ki wegah mergane apa? Mbasan dibuka ki sine pohong kok. Ora nek pohong rada gedhe, entek. Halo Mbak Mimin. Injih halo, ora nggih ngoten kok ya. Iya. Pangsuli meleng kang sae. Nggih. Halo Mbak De Mimin. Lah piye? Mbak Mimin ngaten. Jarakan sinasa kulon kok sampun 49 taun nang tasih katon kemplah-kemplah duduh gule to. Umur pinten? Kawan dasa 9. 50. Ya 50 kurang sithik kurang sangang sasi kok. 50 gak inyi. Ya ora. 49 wingi. 50. Cek ayune kok ngene nek atine resik nggih. Nama kaya men atine reget ya, atine raine dongos-dongos, kulate buket. Apri kae ayu ya, tapi kok mboseni ya. Mimin kae ora ayu kok nyenengke ya. Lah, kowe pilih sing ayu saat apa sing nyenengke? Mburu seneng apa mburu ayem? Nek mburu seneng lho mesti ayem, nek mburu ayem di situ ada kebahagiaan. Lho, nek ra ya mesti milih sing enom. Nek kowe ya nek daya tarike kok, Lek. Sakle kowe wong wedok gembetot ya kowe kuwi. Sing arep dibethot apane kok ya ndongake warga warga wing 6 dukuh menika mapanipun wonten jetis 6 dukuh Bengking Lor Bengking Kidul nggih Bengking Sangkal Mangkurejo Kidul Mangkurejo Lor Soco Kangsi Kidul menika kelurahane ring kidul Mbak oh nggih ndongakno Tet kula dongaaken 6 dukuh ingkang ngadani adicara bersih dusun dalu punika mugi tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk momong putra wayap. Amin. Para putra tansah bangun miturut, tinebena suker sakit lan memolo. Amin. Ayo Lek, mugi-mugi sedaya ingkang rawuh wonten dalu menika lan ugi kang wonten dalem pinaringan hasil maksud rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Bejo donya bejo akhirat dijauhkan dari keburukan dimudahkan dalam kebaikan. Amin. Dagelan lucune kok 6 yuta ra candak ya Bri. Sidone lah jagek piye Mas Rebo nganyang ya nganyang nek wong loro 750 ayune kok nek loro 750 kira ya. Ya ngono ya ngono. Aku wis dijeneng. Ya kanca hitungan ya apa mestine rok ya loro 750 wong loro lah nek 6 juta mudhun 5 juta ngono rada masuk ya. Lah iki ya piye kok aku dadang nganggo rok mini ya ora patut sirku anu nek pomot danane iku ora nutup ngono nganggo rok mini yo gengsi ngono sirku ngene ya. Nganggo rok mini kok malah bocah.
Lho, body language sex appeal lho. Seks appeal apa susume daya ngalor kok mikir apa. Bar ngombeni sing gira. Ning dos pundi Mbak Apri, Mbak Mimin? Pripun? Dalu menika semangatipun bapak-bapak ugi ibu-ibu ingkang mirsani dos pundi? Lho luar biasa. Kompak-kompak ya. Kompak. Iya. Ibu-ibu ki semangat mirsani. Gek disawang yo adem. Ibu-ibu Saperangan ngagem hijab. Ngagem hijab niku disawang rak adem ati. Lah aku ning omah jilbaban sengeni mbokku kok, Le. Lah ngopo? Lah aku lanang. Lah itu yang harus diluruskan. Nek Pak Ustaz kan ngendika apa-apa ki gumantung niate. Nah. Kowe nganggo kudung dinggo mergo syariat menutup aurat bener. Kowe nggo kudung nggo nutupi kala menjing ya kleru. Lho, ta nggih to. Nggo kudung nggo nutupi uwan. Perkara uwane ketutup kuwi bonus. Kowe olahraga ben kurus ben langsing kleru. Olahraga ben sehat bonusnya langsing. Aku golek duit, ngapa? Golek duit nggo ngopeni anak bojo nggo keluarga. Kuwi dadilan ibadah. Aku golek duit nggo nemeni sinden. Lah wis kleru lah. Gumantung niate nggih to. Inak amalo biniah apa gumantung niate. Nek niat kleru ya kleru. Kok gur ngopeni penting ra ngopo-ngopo. Ra mungkin wong lanang ngopeni ora ngopo-ngopo. Oh ya kowe lanang kok ya. Lah iya. Soale aku ya ngrumangsani. Pas bribek cah kae ya ngono kuwi. Minimal jajakke mie ayam. Ah mula kali jahe pong jelek keler ngono nggo namu wae. Ah lah niku dia usaha keratak. Heeh. Dia usaha bakul duren. Sinten lek modali ra aku. Weh. Dalange mawon to. Dalange mawon, lek modale apa aku. Mula aku mas-masan ra duwe iki mergo dikeret kono, Pak. Lah kok mas-masan nduk lah gelange nang ndi gelang? Niki gantek 90 gram niki dhisik kan ya kagak lho. Wih. Apa? Kabotan. 90 gram. Alah. 90 gram ya Allah gek rego mas lah gek mundak ya Le. Mundak iki mundak meneh. Gustalah. Ning iki ketoke sing tak tampa paket Shopee kae iki. Gustalah. Rodok putih sesuk tuku ya priya. Neng maju apa neng laris. Ngeten. Patut kok. Iya. Nggih matur nuwun. Nggih. Nawala kathah sanget. Kathah sanget nawala ngampun tampi. Nggih maca nawala sawetawis nggih. Nggih. Menika Bapak Kepala Desa Lenggah menika. Sembah kula Pak Lurah. Bapak-bapak pemerintah desa matur nuwun rawuhipun. Pak RT sedaya Pak RW ugi. Nggih. Bapak saking kepolisian ugi Polsek rawuh. Vietnam. Nggih. Matur nuwun. Menika maca nawala sawetawis nggih. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kunjuk dumateng Ki Jalu Tama Mandaya inggih. Sugeng dalu sugeng makarya mugi pinaringan gangsar samudayanipun. Amin. Kepareng derek matur ing dalu menika badhe nyuwun gending setunggal pepiling. Angka kali selamat tombo ati. Angka 3 tetesing tresna. Oh nggih. Lagu menika kula kintunke kunjuk dumateng sedaya warga masyarakat Soco Kidul. Mugi tansah pinaringan ayem-ayem tentrem guyub rukun saklaminipun. Amin. Nggih, cekap semanten atur kula. Kirang lepatipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, saking bapak-bapak panitia bersih dusun. Wah, matur nuwun. Iya. Nggih, menika maringi tindih. Iya. Dan rokok jarum super kalian rokok 76. Wah. Matur nuwun, klumpukke nggo nyambat. Kula mboten udut niku menawi kula suwun kula jalke gas ngoten pareng mboten. Wong wedok iki bicarane ubet men kecukup kok nggih, Bu. Warjake gas. Nggih. Gombledosi niku. Jadi nggo mangsa. Iya. Nggih, menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang Jalu, kula badhe nyuwun gending pepiling. Wah iya nggih. Gending menika kula kintunaken ngagem ibu-ibu warga Jetis khususipun bocahe. Iya. Nggih saking kula Bapak Ngadiran Margamulya. Wah iya. Nggih. Gending menika dipun aturaken ing wekdal imbukan nggih Pak Jalu Wibawa. Oh nggih. Mugi Bapak Dalang pinaringan sehat en laris matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Gerek-gerek berkah sempak. Waduh. Iki po buka usaha. Nggih niki ugi wonten mriki. Sik matur nuwun maringi tindih. Napa menika? Rokok. Iki jarum super. Oh loro, matur nuwun. Lah nuwun. Niki kula waos nggih, Mak Cani. Nggih, monggo.
Sing dalu Mbak Limbuk. Nggih. Kula nyuwun lagu Caping Gunung dibawani. Lagu menika kula tujuaken pepunden kula Mbah Sutoyo. Saking kula putumu Abimanyu. Wah. Paring bebingah Rp100.000. Ya, matur nuwun. Nyar mbok pek ora. Ya nek dipek kaya banget bintang tamu kok lendermis atau. Terus ning nek didum ya ora rata. Wis dititipke kene sik wae. Ayo. Ayo. Cek, iki kurang siji Mbak sisake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak Mas Dalang, kula badhe Pak Deponijan Jetis nyuwun gendhik pangkur Semarangan lajeng aja dipilih roki wis diaturke. Nggih cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun maringi Ji Samsu loro sah. Iya. Matur nuwun. Kelumpukke sida nyambat iki. Iya. Iya Mbak, anu Mbak. Caping gunung, Mbak. Caping gunung kok nggih, siap. Iki disisake saking anu Dek Abimanyu. Saking nggih. Kagem Mbah Sutoyo. Kagem Mbah kakungipun. Nggih. Mbah Sutoyo. Mbah Sutoyo, monggo. Menika caping gunung dipun bawani Mbak Apri. Nah, sing jenggleng menika Mbak Mimin. Wong ayu menika kan jenggleng. Wah iya no. Mergo bintang tamu larang-larang. Sing bawa aku sing aura kuli ya. Aura kuli gundulmu kuwi wis mana. Apa nek aku lelen teking menungso nah. Wah, ning ora. Sinden ayune kono aura kuli. Iya ayu. Ya kuli ae. Saben bengi. Ya jengglenge manut Mbak Mimin ya, ya. Nyawa. Ngumpul dhuwur. Apa nek jenenge nek musikalitasnya tinggi ya tetep ngene iki kanca-kanca. Biasane sing jenggleng cantik molek geleman gelem srawung karo sapa wae. Akhirnya pisan tak semangat ya. Nek pindho ki rung mesti kok iso kompak. Ya rung mesti jeneng kahanan donya kok nganggo. Rasane menungso nganggo wah gingser kok. Nah, nek ora beneran klewo-klewo nek lagi apik paribasan ya didilati. Ning nek elek paribasan lek kejempot sikil karo pucuking rambut. Ini nak piyai mriki mboten wonten. Iya sae sedaya. Ngono. Yen memajang asik. Among karo janur kuning. Mbok ora gawe-gawe ku wong tuwek. Kok gawe-gawe ki ya ki manut kendangane. Ya manut kendangane. Yen memajang. Mas patenono aku wae, Mas. Manut ya nganggo wong seni ki ya. Kok nesu iki. Seni itu bicara keindahan. Nek wong seni mesti penggali lho, halus, lembut. Kok seni kok gradakan. Kok malah kon mateni. Kowe aja mancing sing ngendang lho, kuwi anake isih cilik-cilik lho. Oh, ditenani karepmu. Ya ora masalah to Mas. Aja dipateni. Kok ora dipateni aset Klaten ora dipesiksa. Among karo janur kuning. Kompak lho, Cok, kompak. Sing kompak lho, Cok. Kok mak kratak kuwi. Kok mau kereki apa iki? Kok sik kaya manten anyar ambene jeplok ya, Mas. Lah piye? Kok kratak. Lah sik karepe piye? Nggih kan kompak sareng. Jreng. Oh. Janur. Aku mumbul. Jreng. Jareke Mas Jalu to Pagoyo kok. Dieling-eling lho, Cok, munine jreng. Kompak ora klotak grobyak klutik iki apa? Aja ngantek klutik, aja ngantek grobyak. Ngisen-ngisen iki. Among karo Jaga ciri hamba. janur kuning.
Dhuwur, umbul. Piye? Lambe satu mang kari sak merang. Pak piye jare jreng. Gunane gamelan digelar ngono napa? Dituthuk. Oh. Kok kanggo iki kanggo contong iki piye? Oh dituthuk. Jreng menika gamelanipun Gusti. Innallaha ma'as. Dadi ditabuh ta, dituthuk ta? Dituthuk bareng-bareng. Oh. Dituthuk Sabar. bareng-bareng. Gamelane iki udu contong. Le ditanggapki Mimin udu Sukimin. Meling terakhir. Janur. Among karo Janur. Sing gombang ya, Cok. Kuning. Tuthuk bareng lho, Cak. Ngene iki le mbok karepke. Ngene iki ya. Bapak Kepala Desa, Bapak RT RW Perangkas Dua Panitia. Pak Polisi. Ngendikanipun berdasarkan MOU. Kowe ketok lanang banget. Mbok sing penak jon mbak aku mbok sekecap nyen ngendika kanca-kanca sing penak mesake Dek Mimin nganten. Oh iya. Sing penak, Com. Mbok menawa iki sing terakhir. Apa jenenge? Sing kok sing ra ketok. Tegese iki anu rasane iki lho. Wong wedok kene batut loro atine kuliah angel lho, Mas. Tenan. Mengembalikan Ya, kepercayaan diri. alon-alon. Mula nyun sewu karo wong wedok siji. Heeh. Aja ngantek natoni atine wong wedok. Wo. Satu tetes air mata dari perlakuan suami, 1000 dosa kanggone wong lanang. Wah. 1000 dosa ngantek tetel kuwi paribasan kowe ora gedhek, kowe nemu-nemu wis ayu, wis pinter, wis apa-apa, garek nemu. Dia merelakan meninggalkan keluarganya, ninggalke bapak mbokne, ninggalke sedulure, ngeboti sampean tresno. Ning nyatane kok disio-sio kaya ngono, kleru gedhe jenengan. Nah. Ora nyekolahke, ora minterke, ora ngragati, garek nemu kok disio-sio. Lho, ngene iki ibu-ibu merasa termotivasi dapat dorongan. Ya seneng no mesake wong wedok iki. Bapak-bapak mesti batin lah lambene Sukimin iki ngopo. Nggih mboten Bu, nek disakiti nggih sakit ta Bu. Siji, wong loro wong wedoke lorone werna loro. Siji, nek dipaido gawean ngomah, kowe mbut gawe apa sedina? Gawean wong wedoke ora ono enteke lho. Nomor loro ditanding-tandingke. Lho, ngintik kok nekak ya tak tekak ngono. Lah kowe dadi bagiane wong lanang apa wedok? Gumantung kebutuhan nek dumduman rokok lanang. Wong iki. Ora enek. Ayo jenglenge alon-alon. Sing penak lho Kak. Ya sing penak. Manu. Rogo tuwa. Ya enak ya penak. Ning aku ya udu sinden jompo Mas ya. Kleru meneh. Kleru terus lho. Guna. Ya. Yo. Lah ngono lho Mas. Nek ngono aku suka, aku suka. Sayang lho. Suka aku lah. Ya Allah, ayah karo bapak ambung-ambungan. Loh, nyambut gawe iki ngene, kompak satu kesatuan lho. Pak Dalang hebat, Sindiane ora ngantuk, yogane hebat, bintang tamu nyengkuyung, sound sistemnya ya bakoh lah kuwi satu tim. Nek paribasan Dalange hebat, yogane ngantuk kabeh. Iya. Sindiane gur dolanan HP kabeh. Bintang tamune loyo. Lah menika rak Pak RT wis semangat, engko rakyate ora nyengkuyung. Nggih. Pak Lurah semangat, ora ana support system dari lingkungan sekitar ya mesake. Teamwork lho. Untung ki rungokno nek mbahmu ninggal weling ki. Sia-sia. Ayo, ya. Ayo mbok bawa genti nek nu. Oh ayo gurune. Coba dikatonke Mbak Mimin ya ngapa suarane. Jarene suarane Diapik-apikke mbok ngono iso jak ngreyok Permadi Budaya. dadi jarane blek. Titinganipun lagi soro Pak Sigit. Sindene budek Pak Sigit. Mbak menawa sing gendar meri karo lek ngendang. Mangke wonten wancinipun ingkang mirunggan nggih. Saora-orane sinden mumpuni. Mumpuni Garwa dalang. dalang.
Sapa? Kita Gok Pandoyo. Gok. Alon-alon. Iya alon no. Dirungokke tintingane. Iya nak. Warga mriki pripun? Sinden larang. Larangan agama. Rambutku tak ngene iki jenis diarani rambut nyamberli. Kok rambut jaran kuwi to. Rambut nyamberlilen iki kok ngene iki. Dadi nek kena lampu sunar ki sulake iki kaya kelap-kelap lho nyamberlilen ngene iki. Malah dadi kaya kucing bangkelan ngono to. Kucing. Ayo. Yo. Pacita. Wis. Sesuk daftar ndek Pak Rebo. Mas, nek menyiksa wong iki ya sing Kuwi nyepelekke wong bawa kok diringi gradakan ngono. Kuwi ra menghormati kuwi jenenge. bintang tamu nasional aku. Heeh. Ora coro-coro. Ora ger untul. Nah. Lah mesti kok. Aku nek pambrakon marah-marah ya capek. Kan mau dapukane jar marah-marah. Sesuk ijek nyambut gak gur kon marah-marah. Ning marah wong iki marah sayang. Oh, Ayo Pak Citan. Pacitan Asik. Gawe pang karo Mbak Mimini mbuh. Iki sinden kudu ketek ogleng. Kok le ngiringi ngono banget lho. paring ngono kuat Gusti Allah. Inallah ha. Ma'asabirin. Wong sabar Dadi dadi kekasih Gusti Allah. inna malahu. Biniat. Nah, Kumantung niate. lah iya. Balat sik. Elek. Panas. Parian ya sinden kabeh rata no lah. Piye to Mbak kok dalan apa iki ndrakku ngegem jane ngeslot aja ngeslot Mbak. Sapa? Mbak Nina kok mah ngeslot. Ya ora sindene Mas Jalu kok ngeslot. Ya iya. Otok kok malah. Lalelo. Bu iya. Iya, ndelok warga. Marian sing apik-apik sing Jedes. mawa pitutur. Jedhe saged. Ha ya jedhes kena. Nggih. Mengking wetan Mungkin kena. saged. Monggo. Nggih. Menyang birin Menyang birin tuku plastik tuku plastik. Hah? ketemu Yayang Imin ketok cantik. Wah. Lah mak iya mendem iki. Ayu ki ora babakan ayu pasuran iso ayu atine. Iya. Nek pasuran umur 30 35 mungkin wis berubah nek ati meniki rak pun benten. Iya. Sing dimaksud ki ngono. Ning Mbak Apri kudu percaya lho, nun sewu. Pripun? Mbak Iyah ngelem ngono ki, Mbak Iyah mergo ngerti Mbak Mimin ki pawakane Sri Gunungan. Lah, Ngerti aja ora, Dik? Sampeyan ngerti ta pawakan Sri Gunungan? Sri Gunung niku pripun? Pawakan Sri Gunung ku yen disawang saka kadowan niku elek. kaya elek. Nek Wo nek dicedhaki. ngumor-umori. Napa kula elek tenan to Pak ya nek. Yo, nek ngagem hati yang paling dalam ya kula rada enten manis. Ya ora elek, Lek. Nek ngene iki lho. Oh. Maido. Nah itu. Ayo Bu Ruby. Ya Mbak Ruby. Kalelelo. Sego aking Sego aking dicampur bayam Dicampur bayam. warga bengking mugya ayam tentrem. Amin. Amin. Yo Bu Nina, yo Bu.
Ora kena aku jengking lho. Iya. Ora ya. Ayo sindan wis madhep ngulon kok. Salat. Ya. Mimin pipis. Lah. Kaya tratenipun matke lho, wis tak pempersi bareng kok. Alah ya bersak fresh kere. Mimin pipis. Ning buri kelir. Karo mesti karo ngadeg mesti. Ronton ngono ya. Ngadeg nek asar rampung mesti kejang. Piye? Kae kono ngetus kok kejang. Apri iki kate-kate dosa kowe prikit mau. Lah aku nek ira kowe ngunyah ngono. Ya ngono rasa wadine kanca rasa diceritake. Tak kira kejang kok kowe kok. Gage-gage tos lemar bopong ya. Iya. Mugi warga jetis. Ya. Rezekinipun sumilih. Amin. Apik. Nah. Yo Mbak. Mulat saking Kaliwungu Semarang. Nah, dadah ke Semarang coba. Nek sing ki mau Kang Ndi? Saking Bawuan. Bawuan Kemalang. Bawaan anu to? Kemalang. Kemalang enek kaya. Wonten. Wonten. Iya. Angger sing lokasine Runggut niku. Niku nek dulur kali sing teng Kecamatan Wedi. Apa Pri? Desane Kantolan. Oh. Iya. Cerak Jogja pae to Pri sing dadi underpass kae. Apa? Kentungan kae. Ayo Mbak. Desa medeni ya. Iya, Mbak. Tuku terasi. Tuku terasi. Karo jamur. Karo jamur. Warga seca Kang. Iya. Mugi panjang umur. Amin. Apik ta. Aku saiki ya, Jas. Iya. Coba. Mbak Mimin yang apa? Apri mleding. Wah, apa kuwi? Mledeng mbok tadahi ngono. Heeh. Rese lho. Kecocok eri. Heeh. Mugi warga mengking kebak ing rejeki. Amin. Sing penting isine pandongane. Ini ya ora mleding. Lah nek enten tengu ra ya piye carane golek. Iya. Ayo Mbak Apri. Pak Bambang. Pak Bambang. Kebrukan aki. Medeni kok bawa kok ameng-ameng nyawa. Ingkang nonton wayang mugi kathah rejeki. Amin. Amin. Hebat, Ayo. hebat. Panas udan. Ya. Panas udan. Udan panas. Diudan kok dudani ta. Udan panas. Aling-aling. Sendal pancing ya. Capek. Au. Gunung. Nadyan wadon sarata lanang
Sokor bisa nyaman gunung desa dadi raja. Yo, diramake seger ya. Ora ilang gone padha. Yo, hospitalan. Yo. Oke. Sokor bisa nyawan Iya. gunung desa dadi raja. Dene ora ilang gane padha lara lapa. Lagi jane kanca-kanca kena sawape sapa. Ora kaya padatan oleh. Ya iya Mbak Mimin mbok. Lho apa mergo kerawuan. Piye sanggule uculmu mbok dipakuro ndase nek. Aku ngomong lho sekali. Kok sanggul dipakaro ndas ki. Sia-sia. Kan wayah tahlilan mosok ya sanggulan. Wayah rondo apa ya sanggulan. Enek sik jenengan nuwun sewu, Mbak. Nggih. Sampeyan nek terus wayah Jumatan ngono ya piye? Ya Jumatan nggih napa mestine? Sarungan apa? Kembali kepada fitrahnya. Yo tetep sarungan yang motifnya kembang kantil. Tetep feminin Ora ya. masalah gur motif arep lurik ya etuk, polosan ya etuk, kudak-kudak. Nek umpama tindak pom kae, kan enek to. Nika kamar mandi pria, wanita, jenengan. Kul ten buri toilet. Nek men tenggen kamar mandi disabilitas. Ya ora apa. Kaya. Ayo, matur nuwun menika Mbak Cuki anu nggih. Pamundutan. Pamundutan ingkang kathah menika lelagon popeling. Nggih. Adosipun ingkang badhe bawa sinten wau? Menika mboten wonten. Mboten wonten. Menika ingkang bawa nyun sewu Mas Rahmat. Nggih. Dipun bawani rukun Islam. Nah, menika kula medley. Dadi saka rukun Islam sholawat tombowati bablaske pepeling. Oh ngaten. Bernapaskan agama Islam. Iya. Mula ngeten ya Mbak Apri, Mbak. Nggih. Endahing budaya karo agama iki ora kena dipisahke, kudu mlaku bebarengan. Mlaku bebarengan. Karena dengan seni hidup akan menjadi indah, Ya. dengan agama terarah. Nah, iya, mula ora Dengan ilmu hidup menjadi mudah. Iso mlaku bareng-bareng kok penak. Iya. Nek mung fanatik-fanatik iku dunggone wong Indonesia. Nah, Wong Indonesia iki wong sing nggih, jas merah jo ninggake sejarah. Maka Maka Mas Rahmat. Iya. Nggih. Menika ugi kathah ingkang mirsani lumantar streaming Alexa Channel. Alexa Channel nggih. Menika kados sedulur kula Mas Riyanto Klodran. Dalu Pak Jalu nderek nyimak live streaming saking griya.
Salam ngagem bose Jetis Kambing. Ya iya. Bose Tego Gendut oh nggih. Matur nuwun. Ya iya. Menika kathah ingkang wah monitor saking Mas Hendri Solo. Salam Puspita Laras siap. Ya iya. Wah dan makasih matur nuwun. Monggo Mas Romat monggo. Ya. Rukun Islam kang lima puniki menika wonten ingkang WA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Madalang ingkang nembe ngaye wajib. Mugia kula kepareng nyuwun lelagon setunggal sikep. Waduh. Loro ngupayake, telu sabar. Lelagon menika kula kintunaken kagem bocah kono kae. Waduh. Saking kula Waloya cah dul desa. Nggih. Mbak Mimin. Nggih. Mbok menawi pengin krama menika kanca kula SMP Waloya niku. Mas Waloya menika. Oh nggih. Sing pundi to? Mas Waloya sing pundi to? Wah, ganteng. Sing penting nek kula panganin insyaallah pados eker-eker pados piyambak saged Mas. Sing penting jangan saged nuntun kula dalani swarga kula ajeng. Oh, Mas Waloya tok Mbak Mimin berkah no. Lah ngopo? Apa meneh rendeng. Napa? Iso benake gendeng dhewe. Iya. Maka ketindakno mring para sasama lan ugi matur-matur nuwun kaliyan semangatipun para kadang-kadang muda-mudi permadi persatuan muda-mudi Jetis. Wah, hebat ketua Mas Muhammad Zainal ya. Maka aja padha ditinggalke. Iya matur nuwun kalawan Pak Rebo dalemipun minangka transit. Wah, malah dibonusi pentol OAOE. Iya ya. Matur nuwun transit ana daleme Pak Rebo kelawan Bapak Ponijan. Iya, matur nuwun. Ya. Rukun lima niku. Ya. Sehat kang angka siji ya kang angka loro salat dene kang telu iki malah dibantu son rejing. Nah iya hebat. Nek penak ngene iki Waloya iki jeneng mesam-mesem wae. Ning susah mergo wonge ora enek iki. Wis sore ulate peteng. Ha iya. Matur nuwun ki ya. Bapake lek Dato ya rawuh. Ha iya. Ki jare nggawake telo karo bose. Ha iya. Matur nuwun. Iya iya. Ya ngono kuwi lho, tegese ngerti karo karmanku. Alah, jaluke. Angga. Ramadan nindakno poso. Ya. Hemat ping 5 ngibadah haji
rukun Islam sampurna. Mangga yuk rukun Islam bablaske tombati terus pepiling. Ya oke monggo. Husmito laras Pak Libur yuk. Ya jeropat rapat. Oke yuk. Ya. Say.
Bapak Ngadiran Margomulya kalian bapak-bapak panitia wis diaturke. Ah iya. Nggih. Mabusan tombo ati. Pak Canggih. Nggih, pripun? Menika wangsul welingan. Nggih. Panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Lurah kasuwun minggah pepanggungan. Wah, lah iki. Ya iya. Sing kula antu-antu iki. Lanjen lho kok ya. Setuju nggih Bapak Ibu? Nggih, Lanjen cocok. to, Pak. Cocok. Mosok Kajawi saking menika. Nggih. Mangke bibaripun bapak-bapak Bapak Kepala Desa Pak Ardi meniki mengke ibu-ibu ajeng minggah panggung joget. cocok Iya. kagem jampi saya. Panggungnya aman Mengke kali. komandone Pak Rebo. Monggo Bapak. Bapak Hardi Monggo Pak Lurah. Nah iya. Kulaturi minggah panggung. Nah iya. Torok torok torok. Monggo Pak Hardi. Oh Pak anu ta Pak Haji ya? Nggih, Wah, Pak Hardi. Pak Hardi. Iya. Monggo Bapak. Nggih. Mbak Mimin kok ngalahi ngapa? Lah ngapa Lek kowe kok Jajan Pak Lurah kok Nek ketemu piyai kakung kok rasaku kaya piye. piye? Rahemu meronta-ronta. Iya. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu ugi Mbak Nggih. Apri. Injih Pak. Wilujeng dalu Pak Lurah. Kowe ra diadangu kok ngapa? Nggih. Kula ki malah bingung. Bingungipun dos pundi? Lah mriki ngaturaken sugeng dalu, mriki nggih kan kula malah bingung niki. Oh ngaten. Lah pripun ya nyawang sing ayu apa nyawang sing gemati? Wah, pripun nggih niki sing ajeng kula sawang. Sewu pangapunten. Nggih, Pak. Bapak. Dos pundi, Pak? Menika warga panjenengan ngawontenaken bersih desa mitrat saking panjenengan ngasta pemerintahan menika dos pundi, Pak? Nggih, kula matur suwun sanget, Pak. Nggih. Dumateng sedaya warga masyarakat wujudipun Soco Kang Sikidul Nggih. ingkang sampun nguri-uri kebudayaan kula sami. Iya. Ugi nglestarekaken kebudayaan kula sami. Nggih. Amargi sampun nanggap, Pak. Oh nggih. Menawi namung nguri-uri mboten Nggih. nanggap nggih mboten sae to, Pak. Leres. Nguri-uri nggih ngurip-urip. Muri-muri Nggih, leres. Namung pitakonipun, Pak. Menika warga panjenengan sampun wayangan piyambak. Lah benjang napa Pak Lurah menika wayangan piyambak, Pak? Pak Lurah pribadi nggih menika. Syukuran apa ngoten to, Pak? Sewu pangapunten nggih, Pak. Pripun? Kula benjang nggih badhe wayangan. Ning Hah? wedal menapa nggih? Masalahe putra-putrane kula niku tasih alit nggih, Pak. Syukuran nggih saged Pak. Oh nggih. Napa benjang. madoske jodoh piyai mriki ngrabekke kula nggih. Wah, nggih, monggo. Mbak Nawi enten jaran-jaran lanang, Pak. Lah nggih, matur sanget, Pak. Nggih. Mboten menika bakenipun jenengan saged ngrawuhi menika matur nuwun sanget to, Pak. Nggih. Oh nggih. Nyuwun pangapunten lho Pak Lurah. Nggih. Menjenengan jejer Mbak Mimin kok kados gila napa wedi ngoten to, Pak? Wah, pripun nggih? Nyaman Jejer. nggih Pak, Napa nyaman nggih nggih. terung ngoten, Pak? Leres. Oh, alah. Bapak ngersakaken menapa Nggih. lagu Badhe Kesakelan tetembangan menapa menapa, Pak? badhe kiambak bareng menika. nyalirani Sewu piyambak. pangapunten. Nggih. Kula badhe nyuwun tulung mawon Mbak Apri sama Mbak Mimin. Nggih. Nggih. Kula nyuwun gending kutut manggung. Kok cocok ta nggon permanukan kok dhewe. Amargi ngeten nggih. Nggih. Pinten-pinten dinten niku acarane padet banget. Oh nggih. Burung kula niku mboten saged manggung. Pramila dalem menika kula nyuwun Lho, Le. gending kutut manggung. Ah. Dipun bawani. Wah. Ngen kula nggih pun tekluk-tekluk mawon kok. Ah iya. Wong ngeten. Nggih. Matur Ngeten, nuwun. Pak. Pak Ardi. Pak Ardi. Nggih, Pak. Mboten kok ateges badal dawuh. Menika sing padha-padha manuke.
ning mengke tetep kula aturi, kula caosi. Menika Kutut Manggung mengke diaturi. Lah sakniki padha manuke niki diaturke podang kuning sik nggih. Oh nggih, Pak. Kutut Manggung menika mengke wancinipun goro. Wah ngeten nggih Pak Dalang. Pripun? Kedahe sakniki mawon nggih. Oh sakniki. Nggih. Oh lah monggo. Goro-goro kula pun mantuk ya. Kesanipun Asal padat. nenggani kok ya. Siap ngono. Nggih. Bangga. Lah magem remang. Nggih. Lah swara arum ya ngene iki. Menyura nggih. Menyura. Nyura. Mboten napa-napa. Tim sing bawa sinten Pak Lurah piyambak? Waduh, sewu pangapunten nggih Pak. Kula yen kan bawa niki mboten saged e. Pak Lurah piye kok 1000 pangapunten terus pun kula caosi pangapunten Pak. Mboten sampeyan pilih bawa napa pilih nyawer Pak? Lah ngoten malah pun niku pun pilihan sing paling penak niku Pak. Kula milih nyawer mawon. Oh, ngoten. Iya. Jadi ujube berarti Pak Lurah ki tuku lagu ngene ya. Pun kula nyawer mawon. Masalahe kula ken bawa nggih mboten saged kok. Saya. Mangga Mbak Iyah, mangga. Nggih, pas Mbak Nun Pak. Lek lho. Sak Kutut Manggunge kok 150 to, Ro. 100 ding. Matur nuwun. Ya. Mandhapipun kathah-kathah, Pak. Nggih. Pak Lurah Kyai Budaya kaya Mbak. Lah nggih to, sunane nggih Kutut Manggung. Lah langkung-langkung Kyai mriki menika kesenian maju, klenengan maju, wayang wong maju, jatilan yo maju. Nah, Engko aku nek pengen latihan Kutut Manggung ya ora apa-apa ya Mak Iyah raketan sithik ya. ya saiki gage. Nah. Oh iya. Nggih. Mbak Apri asing nyoba? Ya ndak apriye. Mimin, monggo. Iya. Aku pas liraimu. Sliramu sing neng plahang lah kaya. Neng pelang. Ya. Terus Mangga busuk. Kok busuk piye to? Busuk Imin. busuk. Buki. Aku ku wae nek sing bagian angel. Nggon manggunge. Walah. Hanggang nyaman mana jerumen. Piye? Nglokor. Iya. Kalau menjingak nyangkut piye? Kita kong. Apa nek sinden kok muni kalau menjingnya dipenet. Kita kong. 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 Kok dadi pitik telekon? Kita kong. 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 Kong ora kaing-kaing kok. Kungkong. Mangga mangga
mangga. Keweke. Mangga mangga. Mangga mangga. Kaya Mbah Chandra. Mangga mangga. Lah mangga. Mangga. Pripun semantenipun Mbak Mimin sae napa sae? Mbak Mimin sae napa sae? Kosek. Kosek. Lah sing salah ya kowe. Kok sae napa sae koyo aku ayo apal nek. Lah sing kleru kowe wong bawa kowe wong lelaku ngono. Karakter swara ya piye? Ayo Mbak Yah. Kleru. Kon dilajeng mawon. Menika wara-wara ca, monggo saksikanlah pagelaran wayang kulit. Menika tanggal 9 Februari. Mapan wonten ing Tomalang ingkang kepareng ngasta Ki Dwi Boim. Oh. Iki WA kon ngumumke. Bintang tamune sinten menika? Bintang tamunipun Adania. Iya. Ayo dadi Puspita Laras sesuk leren, Cok. Ketoke nganggo rombongan liya. Iya. Ha iya ya ora apa-apa. Ayo berbondong-bondong. Iya. Maka kondur bapak-bapak saking Polsek Jatinong. Matur nuwun bapak-bapak keamanan. Iya, Kapolsek dan Lamil. Ya, enggak. Para mitra kami Ya. Sugeng rawuhipun Pak Lurah. Iya. Iya. Enggak. Awangi yen mas tetap manggon marati. Omben Ayo ben omben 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 Hata omben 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 Nana Ya. Manuk ekota kata omben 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 ana pakaian Yahian kan pakan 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 ya Hatta pakan
sing gangan atak pakan ono ngendangi kesusu wae. Lalo. Sarwa muda. Kok ya ora mesake le gambang ora. Ayo. Paling mboten pambutan saking Pak Lurah sampun dipun caos. Sampun Nggih. Pancen nek kutut Pak Ukir rada suwe dadi ya. Iki menyek sole gampang salah mawan mau izin rapat ya. Oh, rapat. Oh. Anggere izin jeropat rapat. Pat rapet. Iya. Nggih matur nuwun kok sampun dipun aturaken. Ha iya. Nggih. Yo Pak Rebo. Ha iya. Pak Rebo diatur mriki nggih. Nggih. Pak sore-sore padang bola. Ayo kanca padha dolanan. Sugeng dalu Pak Dalang. Ha nggih, tasih semangat ta. Semangat. Wargane semangat kok ora semangat. Kudu semangat kok penyan mriko kok yo. Nah, kudu semangat. Pokoknya anggar Pak Rebo nge-MC semangat. Wah iya. Soale guru. Oh, Pak Rebo niki temen iki RT napa? Kula no warga biasa. Hei, wayahe. Ati-ati wong ngunggung wis tak diundake sendike. Pak Rebo asli Jedes nggih. Nggih. RT pira? RT Kawan dosa setunggal, Pak. Kawan dosa setunggal. 41. RT 41. Ayo RW 20. Wapal. Kumas nilai KTP kok, Pak. Iya. Ayo. Menika badhe ngaturke lagu napa atur panglipur? Iki enten Pak Dalang. Pripun? Saking ibu-ibu mriki. Hah? Horek, tim horek Ya. yang dikomando saking Jeruk Kecut kali Nazira Fit. Nah. Iki titipan Pak Dalang.
ini Mbak Najiran. Woi, iya. Ora tak matur kok ndak piye. Kadang dititipke iki ya amanah. Nggih, niki anu Pak. Mun lagune rompang. Rompang. Ibu-ibu arep gugat nggih. Ropang. Heeh. Ibu-ibu tim Horeg badhe jugat kabeh ibu-ibu sing mriko. Oke. Oh, lah. Nek enten sing purun mandhap mengke ajeng disawari ibu-ibu niku saya. Wis toto-toto kabeh niku. Ngoten. Oh nek ora esuk takon dosamu lho Mas. Tenan. Nggih, lagune apa? Ropang. Rompang. Rompak. Ropang. Nggih. Ya. Monggo. Diaturke saiki ya. Nggih. Monggo anu disiapke Mas Rebo. Nggih, siap ayo tim Horeg siap. Nah, Mangga Bisa Bu dadi Ibu. toto. Ibu-ibu semangat. Semangat Masri ibu-ibu sak Ropang. kanca kudu jugat. Niki sing seragam coklat klip-klip Weh, niku. coklat krip niku tekan mriko niku pokoke pengen seneng-seneng malam-malam ini. ayo Mbak Apri kae Mbak Mimin dituntun kae. Dituntun kae. Wah, Hati-hati lho, Kung. lek men ya sak medun ae. Kakung. Ayu niku kok nek dudang Mbah Kakung iki piye? Mriki nggih panggih mengke kula mandhap mriku kersane nggih. Iya. Ya wah. Lho nggih Bu Pirsa ta lho, ternyata Mimin ayu banget beda karo TV. Hah? Ayu ternyata ayu dong. Ternyata ya. Ayo dipersiapkan buat Ya. ibu-ibu tim Horeg juga ibu-ibu segenap warga masyarakat. Oke, Wonten baik. ing Jedes. Sini Jas ada jalannya Jas. Jeruk kecut ditata cut. Iya. Ora bro, aja. pape. Ya, oke. Bismillah. Origin Mas Ferdi oke siap? Bismillah. Baik. Oh iya. Ayo wah matur nuwun iki sedulur-sedulur mirsani kabeh. Nggih. Jan. Nggih. Saestu Pak Dalang, Pripun? Bapak Ibu sedaya ing mriki sami kompak sayuk rukun. Oh, percaya kok. Nggih. Nggih. Nika berkah dayanipun ya Mas. Nggih. Amin karepmu. Lho golek pacarmu. Sopo? Yono. Piye ana? Ora wiyane nek. Halo. Gane nunggu niku nang pondokan to. Iya. Iya. Oke yo Ropang, oke yuk monggo. Selamat berjoget. Yuk. Ya. Ibu-ibu yo semangat merapat. Mbak Warsini Monggo ayo. ibu-ibu. Komandonya Bu siapa? Paiman ayo. Yo. Tangan di atas. Mbah Margini ayo. Iki mau janjine piye? Mak Sri ayo. Janjine mau kudu dituruti. Ayo Mak ayo. Medun kancane dijak medun. Ora to. Malah udur. Monggo mriki. Ayo. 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 Asik. Asik. Goyang boleh. Terima kasih. Luar biasa. Jangan mundur dulu ibu-ibu. Lah joget lagi. Joget lagi Eh, lagune lagi apa dong, Jas? Lagi. Heeh, wong ditejah donggo nekuk. Lagune pocek gayeng. Heeh. Lagunya apa? Ayo Mbak Mulat. Cinta merah jambu. Merah Nah. jambu. Cinta merah jambu deh. Semangat ber lemak-lemak jadilang. Ngeten iki nggo penyimbang hidup, Bu. Daripada gunem kanca, gunem tangga, ngeten iki bahagia. Bahagia. Nah, hal-hal yang positif. Nah, Boten walaupun sanggup ngopeni swara sing ra penting ndak cecek gering awak. Oke. Loh, semangat nggih. semangat. Walaupun bapak-bapak pun diaturke sakniki ya ibu-ibu gedhe. Ibu-ibu lah. Men adil. Heeh. Nggih wong ngene iki ya. Cinta merah mujuraken jambu kompakan. deh. Monggo, Mas. Dadas Mas Freddy. Oke, Mas Ferdi. Oke. Langsung di-play Mas Ferdi. Langsung di play. Panik iki Ibu antekan jam 3 nggih. Wow, siap.
Cocok toh, lanjut. Tenang. Lakon bacot ke sesuk dadi wayangan rong dina. Santai mawon. Selak ngopo lho. Nek kowe nganti esuk lho kowe. Lanjut no santai no. Wah, orang nganti esuk tak gondeli tak betot engko. Apane? Jenengane ono-ono ae. Oke Mas Ferdi. Merah jambu yo.